Sugeng enjing. Kapanggih malih kalian Bu Sri Kanti wonten pembelajaran basa Jawa. Sakmenika Bu Kanti badhe nyampaiaken tulodo teks Pranata Cara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan rahmat saha berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah kajiwa sarira dening para tamu ingkang minulya. Nuwun para sepuh, para pinisepuh ingkang dahat kinabekten, para pangembating praja ingkang tuhu sinudarsana, bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Inggih awit saking keparingipun Bapak bla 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 sekalian, kula kapitados nderekaken lampahing adicara pahargyan prasaja ing kalenggahan menika. Dene wigatos sing sedya Bapak cecek-cecek sekalian kersa mahargya putra penganten sarimbit inggih menika cecek-cecek putra putrinipun Bapak Ibu cecek-cecek saha nak mas cecek-cecek putra kakungipun Bapak cecek-cecek sekalian ing pidalem ing cecek-cecek. Awit saking pangestunipun para rawuh sedaya, putra kekalih sampun kaleksanan nindakaken akad nikah kanthi wilujeng nalika wau wonten ing cecek-cecek. Para rawuh ingkang minulya, keparenga kula ngaturaken rerencening adicara ingkang sampun rinancang dening sedaya kulawarga. Ingkang sepindhah, adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambagya saking kulawarga. Ndungkap adicara ingkang kaping 3 inggih menika paring sabda saking keluarga penganten kakung. Kalajengaken adicara ingkang kaping 50 inggih menika atur pangandikan saking keluarga penganten putri. Tata cara adicara ingkang kaping gangsal inggih menika sabda tama utawi ular-ular. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, minangka pambukaning pahargyan menika sumangga kula dherekaken sesarengan maos basmalah. Dene para rawuh ingkang ngrasuk agama sanes, kula sumanggaaken miturut kapitadosanipun piyambak. Sumangga kula dherekaken. Matur nuwun.